bawakan unjukan. 1, 2, 3, action. 1, 2, 3, action. 1, 2, 3, action. 1, 2, 3, action. Saya gawe loro iku raprayoko. 1, 2, 3, action. Jupiter semuanya wae. Jupiter semuanya wae. Aku tresno karo kowe. 1, 2, 3, action. 1, 2, 3, action. Tapi, iya. 1, 2, 3, action. Mengerti katon rapi hilang. Saya suwe, saya ratu. Gunawangi. Dilarang merokok nek. 1, 2, 3, action. Dua, tiga, action. Satu, dua, tiga, action. Blank, blank, blank. Duka Mas Da, anti-anti. Job, job pitcher. Aku rapa bakal mundur, aku rapa bakal mayu. Yai turung nyandeng seliramu. Gunawang mundur. Dalam, dalam. Tenang saja. Tidur. Pas wong borna iki kelas.
ayo. Nyuwun STM. Arek dadi iki program manager ku nyengke. Facebook. Halo, Mas. Mbah Min, jenenge. Cari tak piye kok ngono. Ayo, Rek, ning anu njong. Ya wis. Tiati-tiati. Ciluk, Mbah. Saking kuwet sok mangkat sapi jenengan. Jam 6:30. Lagi mriki. Mereka jam 7:30 juga mandek keranggan. Okay. Keranggan pada keranggan. Oh, mendeti sekian pak keranggan. Okay, lanjut mendeti cakra nih pak. Terus Wang Sule. Wang Sule. Jambi tenang. Okay, kira langsung jam 3 nanti pak. Berarti bendinan begini. Eh, Senin sampai Sabtu, Jumat. Senin Sabtu jam. Minggu libur. Biasa nih sok telas. Anggaran iso foto. Anggaran iso. Disereng lho. Ayo lho, salah luhur ya telat. Kamu wis tidak haji, Bang. Ya nek omah nek iki wae nang sak kon nyanyi lagu jembutan merah. Apa jembutan merah sih?